Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rejekine. Iki aku neng prapatan Mrican dulur-dulur. Prapatan sing rame terus, ora tau sepi. Ora ono bedane jam sibuk apa jam sepi. Amarga ya pancen rame terus. Prapatan iki yen arah ngidul, ngiri ya lek ngarep kae. Kuwi arah Kutha Kediri, terus yen lurus arah ngulon iku arah Banyakan, terus nganjuk. Lah arah ngiwo iki arah Mrican. Nah, neng kono ana pabrik gula Mrican, ketok didelok cerobonge lur. Terus sak banjure mengko ana arah jembatan Jongbiru utawa arah Prambon. Ya dulur-dulur, spesial dina iki ora tak ja adoh-adoh muk meludhek nek Mrican lan sekitare. Yen saiki mulai jembatan Mrican Jongbiru dadi kene iki rame banget lur. Dulur-dulur engko iso ndelok dhewe kaya apa ramene, terutama neng gone pertigaan arah Prambon lan arah Jongbiru. Dene kanan jalan dulur-dulur iso ndeleng dhewe pabrik gula Mrican lur. Peninggalan zaman londo lur. Neng video lian iki neng channel iki enek beberapa sing nyeritakake bab pabrik gula Mrican. Oke, saiki dilanjut lur. Dadi suasana sekitare pabrik gula Mrican ki uga rame terus. Bakul-bakul terus kendaraan sing saka Nganjuk Prambon maksudku. Kuwi yen nang Kediri utawa Telungagung aksese iki lur. Lah saiki ketambahan akses nang Jongbiru kang bakal tembus ke berbagai jurusan. Mula saka iku dulur-dulur tetep tonton video iki sampai tutup lur. Lagi sing tak critakake pertigaan lur sing malih saiki dadi rame. Sayange durung ana traffic light utawa lampu merah lur. Dadi sawetara sing ngatur tukang parkir sukarelawan lur. Lah yen ngirim mau arah Prambon Nganjuk awake dhewe njukuk lurus amarga spesial sanajan jane rodok telat lur. Mergo jembatane wis dibuka sasi kepungkur yen klara kliru sekitar 2 minggu yang lalu lur. Aku lagi iso ngevlog saiki yen liwat sak jatine wis beberapa kali liwat awan utawa bengi. Lah mobil-mobil gedhi koyok ngene iki lur, biasane ku kudu menggok kanan liwat perempatan Mrican mau yen narep neng Tulungagung utawa neng Blitar Surabaya. Saiki potong kompas liwat jembatan kang lagi dadi lan diresmekake 2 minggu kepungkur. Terus jembatane cukup gede, terus kokoh lan api. Malah yen bengi ana lampune kaya pelangi bang julur. Oke, kaya apa serune jembatan Mrican kang lintas kang hubungake kelurahan Mrican iki Kota Kediri karo Kabupaten Kediri Desa Jongbiru lur. Wis ketok kawadohan ke lur jembatane. Dadi jembatane mirip karo sing ana Ngujang Tulungagung, uga meh padha karo jembatan Bandar Ngalim lur. Warnane merah putih khas warna bendera Indonesia lur. Sanajan gak pati gedhi, tapi yen mung di simpangan bis loro wae sangat memungkinkan. Lah kanan kuwi bangunan gedhi ku
salah siji bangunan saka pabrik gula mrican, Lur. Oke, kita lanjut. Jadi jembatan ini pasti kungan, Lur. Jadi asik ngono lho. Ya, yang bengi jembatan ki lampune ganti-ganti iso abang, ijo, kuning ngono lho. Yang penasaran dulur-dulur sing cedak Kediri iso nyoba jembatan Yong Biru iki lho. Jadi aspale mantap. Terus ukurane ya cukup gede dibanding jembatan asli sing wis hancur tahun 2017 lho. Kuwi paling separone gedene. Saiki wis dua kali lipat besimpangan basbus lur. Lagi kiwa tengen perumahan utawa perkampungan saka penduduk desa Yong Biru Kecamatan Gampengrejo Kabupaten Kediri. Iki aku arepe mudhek nek kene lur mergo jembatan lan sekitar iki dalam tempo beberapa tahun iki akeh kesan nang atiku mergo wektu sadurunge jembatan iki dadi ku ana dermaga prau tambangan nggo nyebrangake tumrap penduduk rong desa ki mau lur. Dadi iso nyebrangake motor yen mobil gak iso mergo praune prau kayu cilik ngono. Dermagane dulur-dulur bakar tak dudui kaya apa. Lah jembatan ka lur. Ki dermagane kaya jembatan Sirotol Mustaqim lur. Dadi yen arepe numpak prau tambangan, motor-motor utawa penyeberang kudu ngliwati apa papan saka bambu mau lur. Kangge sing ra biasa bakal apa rada medeni lur. Nanging yen bener-bener gak wani ngliwati montore iso diparkir wae mengko sing gowo nang gone prau utawa sing ngunggahne nang gone daratan kuwi tukange prau tambangan lur. Oke, saiki teko detik-detik awake dhewe arep nonton lalu lintas kendaraan kang lintasi jembatan Mrican Yong Biru lur. Dadi pas nang gone ujung jembatan kuwi ana dalan melintang loro ngetan ngulon lur. Nah, iki mempermudah akses penduduk setempat nuju nang jembatan. Ya nang kene Kali Brantas kuwi katon ijo lur mergo nurutku kuwi akeh ganggang utawa aga hijau nang ngisore. Terus wit-witan rimbun amarga ya pancen pinggir Kali Brantas mesti wae tanduran bakal subur mergo ora kurang banyu lur. Mergo Kali Brantas kuwi ora tau sat sana jano tigo ngentak koyok ngene iki lur panas pol banyune alhamdulillah tetep ono. Oke, iki aku mubeng maneh arepe ndelok situasi perkampungan utawa perumahan neng desa Yong Biru Kecamatan Gampengrejo Kabupaten Kediri. Jadi ki wilayah kabupaten lur. Terus yen Mrican mau wilayah kota Kediri. Jadi jembatan iki ngubungake wilayah kota Kediri lan kabupaten Kediri. Tepate iki kecamatan Gampengrejo desa Yong Biru lur. Pembangunan omah-omah sing kena dampak pelebaran jalan ya lumayan lur mergo ganti rugine cukup gede ceritane. Dadi saiki gak enak omah elek nek kene dulur-dulur iso nyawang dhewe
akeh sing ditingkat. Dalane gede banget lho iki, 3 kali lipat lebih dibanding sak durunge ana pelebaran kaya ngene iki. Dadi bakale kene iki nurutku lho ya, dadi wilayah kang rame, pusat perdagangan, ekonomi kang nambah apa kuwi denyut peningkatan ekonomi masyarakat. Lah ngarep ki adis teko prapatan Jongbiru lur, yen ngiri arah mobil putihku arah Kertosono terus Jombang Surabaya, yen nganan utawa ngidul kuwi arah Kota Kediri, sak bajute iso neng Tulungagung uga neng Blitar lur. Sabetara yen lurus iku arah Kecamatan Ngasem Kabupaten Kediri. Dulur-dulur uga kudu mangerteni yen Kecamatan Ngasem itu Kecamatan Nanyar, pecahan saka Kecamatan Gampengrejo kan ukurane gede banget, dadi dipecah. Dadi Gampengrejo Kecamatan sing lawas, terus sisih etan iku Kecamatan Ngasem lur. Bangunan ngarep kuwi enek pos polisi, terus mburine ngetan karo ngidul kuwi los WE PT Gudang Garam. Dengan ciri pagar berwarna merah lur iso didelok kiri jalan. Penghijauane ora ketinggalan. Ki awake wis teko prapatan Semampir lur. Lah yen sisih etan kiri kuwi ya kompleks pabrik Gudang Garam. Yang lurus arah Kota Kediri awake dhewe mergo cukup mubeng-mubeng wilayah titik wae iki tak jak nang jembatan sing rada lawas titik yaiku jembatan Semampir lur. Dadi Kampung Jongbiru Kabupaten Kediri berbatasan langsung karo Kelurahan Semampir Kota Kediri. Lah iki jembatane diarani Jembatan Semampir kang ngubungake Kelurahan Semampir wilayah Kota Kediri, Kecamatan Kota maksudku, karo Kulon Kali Brantas Kelurahan Ngampel Kecamatan Mojoroto lur. Jadi sing lagi ditinggalake dhewe Kelurahan Semampir Kecamatan Kota Kediri, ki awake dhewe nyebrang lewat Jembatan Semampir nuju Kelurahan Ngampel Kecamatan Mojoroto Kota Kediri. Ki jembatan yang diitung mulai jembatan Jongbiru mau merican Jongbiru terus Semampir terus mengko ngidul titik ono jembatan loro, jembatan Brawijaya karo jembatan lama, terus yang paling kidul ning wilayah Kediri terakhir ya ono jembatan Bandar Ngalim utawa alun-alun lur. Dadi neng Kota Kediri kang diametre mung gak gede banget lur, paling 2,5 utawa 3 kilo kuwi ana 5 jembatan lur. Ki adhe wis teko wilayah Ngampel mlaku ngalor arah Mrican lur. Kene mau totokane wilayah Mojoroto saiki Kelurahan Ngampel di jembatan Ngampel lur. Ki traffic light pertigaan Ngampel lur, yang ngiri kuwi arah Kelurahan Gayam ana sekolah SMP 6 Kota Kediri. Lah ki awake dhewe bablas neng wilayah Mrican nuju neng gone Setatku mau lur. Lah bar kali iki awak dhewe ninggalke Ngampel masuk Kelurahan Mrican, Kecamatan Mojoroto. Ya kene iki lalu lintase uga rame lur, mergo jalan provinsi ngubungake kota lan Kabupaten Kediri karo Kabupaten Nganjuk. Dadi ya ora mokal yen mobil-mobil gedhi, kendaraan bermotor, wes sepeda motor, mobil ki rame banget. Kiki aku wis teko prapatan Mrican, dulur-dulur sing durung subscribe monggo enggak subscribe. Wassalam.